Piye kabare, Lek? Sih ajeg, Pret. Ajeg piye? Ajeg melarat. Oh, alah, ajeg kok. Nek mung melarat wis yo kaya kancane, Lek. Lah iya. Rumangsa kuwit mbiyen iki lho, Pret. Apa meneh kok situasi bar Covid. Covid iki ana krisis ekonomi. Nganti kaya aku ki ling arep sugih sok kapan? Masa kuwit lahir ceprot kok nganti gerang kok melarat terus ra wis nganti bosen aku. Lho ngene, Lek. Kowe iki kudu matur nuwun kowe diparingi melarat. Lho. Melarat kok matur nuwun iki karepmu piye? Lho iya, ya ta? Sebab ngene, ya ta? Neng nggon kitab kowe wis ngendikake, Tuhan tidak akan memberi beban cobaan kepada umat di luar batas kemampuannya. Nah, mula kowe diwenehi melarat sebab kowe nek sugih malah ora kuat. Mula Gusti Allah wis ngukur, "Wo karya ki ora kuat nek tak kei sugih, mula ben awet urip tak gawene melarat wae." Mongso ku kok werna-werna. Ndekmu nek do omong ae lho. Ha buktine saiki nyatane rak tenan to, saya suwe saya tenan. Lho saya suwe saya tenan piye? Buktine saiki nyatane dengan adanya krisis ini angka pengangguran itu semakin meningkat. Bahkan angka kemiskinan itu semakin meningkat, lebih besar lagi. Kaya ngono kok andekmu sing nang dhuwur kono kae do ngomong, "Wah, sekarang pembangunan berhasil, angka kemiskinan sudah menurun." Menurun apa datane iki ndi? Lho, kuwi wis bener. Bener piye? Petinggi-petinggi negara yang bicara seperti itu sudah benar. Maksudmu memang angka kemiskinan semakin menurun. Menurun apa nyatane aku ya melarat, aku miskin semen kaya ngene tanggoku sing melarat luwih akeh, sing do pengangguran luwih akeh kok iso angka menurun ki terus data saka ngendi kowe kuwi nek ngomong? Lho datane ya kuwi mau, kowe kuwi mau. Ah kok iso? Iya. Sebab angka kemiskinan memang sudah menurun ke anak cucu. Wah, menurun ke anak cucu mangsaku oleh. Padahal ya ra. Padahal konstitusi menyebutkan fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Ning nyatane ndi nganti sakyahine aku jik melarat terus. Tegese penyelenggara negara tidak menjalankan tugas kewajibannya sesuai dengan amanat konstitusi. Padahal sudah 70 tahun lebih Indonesia merdeka. Kok masih belum terlaksana amanat konstitusi di mana fakir miskin dan anak terlantar dipelihara negara, malah negara seolah-olah acuh tak peduli, melarat karepmu sugih karepmu itu piye, Pret? Kuwi sing salah persepsi to salah tafsiri kowe, Lek. Kok iso? Kuwi wis dijalanke sepenuhnya oleh penyelenggara negara. Maksudmu bunyi konstitusi ya ta? Fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Itu sudah. Kok sudah piye? Fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara agar tetap miskin dan terlantar. Lho jenenge dipelihara ra diopeni ta, Lek? Ben awet, ngono lho. Oh, ben awet. Mangsaku kok, Lek. Mula kuwi, Lek. Ning aku seneng kok, Pret. Saiki aku krungu ning Sukowati, ya ning apa Seragen ana pasar anyar jenenge Pasar Sukowati wis dibangun. Nah, kuwi sebenarnya boyongan saka pasar Nglangon karo pasar Joko Tingkir dadekke siji. Diboyong nyang pasar Sukowati. Wah nek tak tonton bangunane apik banget. Wah upama aku dadi wong Seragen aku melu dodol ning kene Pret tenan kuwi. Kok iso? Heeh. Nah, sebab iki ternyata pasar ini pun kalau nggak salah informasinya, aku ya entuk informasi di sini pun hal-hal privat itu diperhatikan. Contohnya ngene ada tempat khusus untuk ibu yang menyusui, kalau nggak salah ada informasi semacam itu. Jadi Ibu Bupati itu sangat-sangat memperhatikan hal-hal yang privat, hal-hal yang memang itu untuk kenyamanan pengunjung pasar. Artinya apa? Ini nilai plus. Pasti nanti pasar ketika ini
dibuka dan kemudian ada aktivitas ekonomi, tentu antusiasme masyarakat akan menjadi lebih besar karena bukan sebatas bagaimana pasar ini mendatangkan keuntungan kepada pedagang, tetapi juga menjamin keamanan dan kenyamanan bagi pengunjung. Lho kuwi. Ngono ya, Lek. Nah, itu yang layak kita apresiasi. Maka dari itu perlu disambut dengan gembira. Wah, iya Lek, nek ngono aku ya cocok. Ning aku ya piye, Pret? Ngopo aku ki apa jenenge kuwi arep dodolan iki nyatane umpama aku dodol ya mesti rugi kok, Pret. Ya kok rugi? Wong aku ki ora iso nulis, ora iso maca ki. Mulane sekolah. Ya ra, mula sekolah. Sekolah piye? Ya sekolah sinau, salahmu. Bener kok. Mula ya bener kandhane wong tuwa mbiyen. Wong ki pumpung jinom sinau. Sebab nek bodho nyatane kaya aku iki. Gandeng aku ora iso maca, ora iso nulis ya memper nek aku melarat. Mula aku berusaha nyekolahke anakku ben aja bodho, ben ora kaya bapake melarat. Mula ya kuwi mau, ben ora melarat, ben ora urip rekoso, kudu pinter. Bener, Pret. Ha ya kuwi mulane kuwi kowe aja wedi sinau, Lek.